Nek teng kitab Ihya niku contone niku wonten tiyang ngalim ngelingno kancane padha aline. Nek teng jubahe wonten kala jengkinge. Mestine sing dielingno ya mesti tambah seneng. Ya Allah, matur suwun aku sama elingno ana kala jengking nek urip lambiku. Kok munggono tanggo wae aku keentuk. Logikae ngoten. Lah tiyang kadang nuturi utawa ngritik, Mas, sampeyan niku kok tambah suwe kok malah ngene iki lapo iki. Sawane kok kakean ngene sampeyan iki. Mestine sampeyan yo matur suwun. Matur suwun sampean elingno. Tapi biasane tiyang lak mboten. Dielingno, wah, kon dhewe yo ngono. Kon iku sapa kon? Oh, tambah ngoten, Mas. Malah dadi tukaran, padahal karepe nggih ngelingno. Makane kula mboten purun ngelingno jenengan nang sak dalan-dalan. Enak lewat ngaji wae. Eling gak eling urusanmu. Kula pokoke ngelingno ngoten mawon. Estu kula sering beberapa urusan fikih nggih. Kula ningali tiyang wudu ngoten niku. Mboten tepak asine. Dielingno niku wis tuwa, gak dielingno kok mboten tepak. Wis tak ngulang ngaji wae muga-muga wong ngringekno ngoten mawon. Mergi mboten pantes misal kula Mbah. Iki lho Mbah, gak diembal, gak tepak kok sawane mboten pantes ngono. Wis tak ngulang ngaji muga-muga tiyang nderek ngaji ngoten mawon. Soale kadang biasane kula semerep niku ibu-ibu. Kesah napa ziarah wali tang Lencer kados kanca-kanca MI ini. Ibu-ibu lebih klambine kan bau dawa. Lah nek wudu wong kesusu duka napa, sikute iki mboten diwinggis ya. Sek ketutupan sikute. Padahal mazhab Syafi'i niku sikute kudu dibasuh. Artine napa? Mbasuhe sak dhuwure sikut. Aja dipasno. Dadi kudu sak dhuwure sikut. Sunnahe sampai setengah mriki. Artine sikut harus terbasuh. Lah kadang mingkise mek sak menten tok. Kabeh. Iki beda elingno wis tuwa-tuwa, gak dielingno aku ya gak tepak. Wah, akhire ngulang ngaji wae. Muga-muga tiyange nderek.